Halo bos. Lah iya ono apa? Kursi makan sing estetik, sing model terbaru, lain dari yang lain. Oh yo pas iki ning nggonku ono. Iki ono stok terbaru estetik. Wis pokoke ciamik, Bos. Tenan, ora ngapusi aku. Gur piro to? 2 juta per pieces. Yo ora larang ah, Bos. Wong kayune jati kletik. Saamoe. Kualitas dunia akhirat, Bos. Iki ana 8 siap kirim Jogja piye? Tak ampirno sisan. Wis pokoke kayune jati to. Rene to, sepil to. Kayune jati, estetik, pas kanggo sampean pokoke. Model ukiran, wis tak jamin ora ana wong adol. Ana ning Gurning Safiti Jati Furnitur iki lho. Ora ngapusi aku, Bos. Kanggo sampean ki ngopo to ngapusi? Piye tak kirim ning Jogja ya, saiki ya. Ojo lali ya, Bos. Di Sherlock langsung lokasine. Kualitasnya jos, kayu jati, finishingnya ya melamin, gloss, pokoknya cocok kanggo omahe sampean sing model Jawa, Bos. Bos. Ojo lali ya, Bos. Ditransfer DP-ne iki. Ndang tak kirim lho iki lho. Ojoke warnane burgundi, Bos. Joke warnane burgundi, kualitasnya Oscar. Wis pokoke ciamik wis. Ojo lali ya, Bos, ditransfer ya. DP-ne separo ya, Bos. Saiki aku meluncur lho, Bos. Wis pokoke tenang. Oke pokoke. Wis, Bos, makasih ya, Bos. Nggih. Assalamualaikum. Berang